Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh neng channel Uki Duki. Nah, saiki kira-kira video apa ya sing bakalan tak upload. Nek ndelok suasana nih, tak kenal sih. Iki jenenge wit ketapang atau pohon ketapang. Jadi video kali ini apa membahas masalah daun ketapang. Simak terus videonya sampai bar yo. Oke, konco-koncoku kabeh nang ndi wae panggonane. Nah, iki aku lagi golek godhong ketapang. Nah, iki ternyata godhong ketapang iki ono manfaate kanggo makhluk hidup. Apa makhluk hidup sing butono godhong ketapang iki? Simak terus video ini. Nah, iki godhong ketapang mau mari tak kumpulno dadi siji. Saiki tak umbah soalnya apa? Supaya kotoran-kotoran koyo lemah, terus kotoran liyo niku iso resik. Nah, ternyata godhong ketapang iki apik kanggo iwak, jenenge iwak cupang. Jadi kanggo kanca-kanca sing durung ngerti apa fungsine daun ketapang apa godhong ketapang iki, wis pokoke simak terus videone ya. Nah, iki daun ketapang sing mari tak ubah, saiki tak tete dhisik supaya cepet garing di teme ning sinar matahari langsung. Pokoke engko nek wis garing dikumpulno maneh terus dimanfaatno kanggo iwak cupang. Lah iki godhong-godhonge wis mulai garing. Lah iki tantenane menisan garing sering supaya luweh hasilnya luweh apik. Lakek tak entasi terus dikumpulno dadi siji. Iki bentuk godhong ketapang sing isih ning gone wite. Lah nyata iki fungsine ya apik kanggo iwak cupang ternyata. Selanjutnya sing godhong sing mari tak umbah terus tak keme engko diproses lebih lanjut tapi di video selanjutnya. Oke, terima kasih, cukup sekian video kali ini. Mungkin video nama kali lali di subscribe, kemudian bunyikan lonceng notifikasinya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini masuk iwak toke. Enggak, Pak. Anak kakek nih gini. Ayo. Enggak apa, enggak bisa pas toh. Nonton aku juga. Pari ya. Kita bisa main ini. Persiapan. Proses. Bakar. Iki sing dawa to sandeng, Mas? Sing dawa-dawa to sing sandeng, Mas. Thank you.
Allah, bumi yang indah sekali.